Kenapa sih cara-cara aneh? Guyu-guyu dewek. Kenapa sih? Anakmu kena ngapa, Mak? Lah, telambu kena ngapa, Kaeko? Lagi kesambet, Mbak. Hus. Baru ngomong sebelang sebelum. Kayaknya iya, Mak. Parto kesambet. Apa iya jajal tak tilikan iya? Apa anda nangak kesambet temenan? Bagian jajal kaya. Iya, mau disipak tilikan iya. Sing bener ge. Ajek kowe ge. Mau-maune anu mangan apa sih kok dadi kaya kiye. Meneng isin karo tanggane kae perek tanggane. Walah. Kumat mani. Cek melasi temenan aku. Ki mendi bapane? Bapane? Ki anake kenang apa, Pak? Yuh, anake kenang apa kiye? Priwe, Mak? Lah kok kenang apa? Apa kesambet apa gemblung ya? Tenengku tadi kaya kie. Emang anak jajal sundang nambah dukun. Cepet melasi banget kayak mau. Emang anak tegelis aja kan? Iya, untuk mangkat ya, Mak. Iya, tegelis kan, Mak. Menang aja kaya kue. Melasi temen anakku. Kayane kawanan burikur. Lajeng kepripun, Mbah? Sabar. Pasrah. Dadi kepriwe bapane? Ya mbuh. Jare Mbah Darsun antep banget. Apane sing antep? Ya mbuh. Langgar kaya iku jajal ngundang anak Kiai Imam. Kiai Imam? Iya, lambok ta yang mari. Ya wis nyontok mangkat ya. Iya. Wis aja kemuyu bae yang koyo kemari. Puskesmas bae. Puskesmas? Iya. Minggu ini tangga desa. Ya bocah seumuran Parto. Ya persis kayak dia. Dikira kesambet, jebule, malah anu ngosumsi narkoba. Narkoba?